Para pemirsa, awit mirungganipun kawontenaning taneman bakau kangge jakil stantuning kawontenan pesisir lan habitatipun, mila wontenipun maneka warni taneman bakau menika kedah dipun jagi. Kados mekaten menika sesawanganipun wana bakau ingkang wonten ing Laguna Pengklik. Sanadyan kawontenan Laguna Pengklik menika sampun sepen lan mrihatosaken, ananging rahayunipun kawontenaning wana menika tetep lestantun. Kados ingkang kawuningan, bilih kalengganing tanaman bakau menika mirunggan sanget kangge njagi kawontenan pesisir lan habitat ingkang wonten ing salebetipun. Kathah tanaman bakau ingkang dipun mupangetaken minangka kangge njagi ekosistem ing papan menika. Tanaman kalawau saged tuwuh wonten ing siti lendut ingkang gadhahi kalenggahan minangka kangge ngawekani inggiling alun seganten lan ugi nyimpen kathah sumber pangan kangge maneka werni kewan ingkang wonten ing laladan menika. Tanaman bakau saged tuwuh kanthi inggil ngancik 12 meter, sautawis menika perangan oyot tanaman bakau saged ngancik 3 meter. Kejawi gadhahi mupangat kangge ngawekani inggiling alun seganten, wontenipun tanaman bakau menika ugi saged ngawekani abrasi ing pesisir, ngewai karbon dioksida dados oksigen saengga saged ngawekani pemanasan global, lan ingkang paling baken jem menika saged kangge njagi bobot kualitasipun sumber toya saking maneka werni zat polutan. Wonten setunggal lahan ing Laguna Pengklik ingkang dipun tanemi taneman menika. Tanaman bakau ing papan menika ketingal subur amargi dipun jagi dening warga masyarakat ing sakiwa tengenipun. Miturut warga ing wedal sak menika tansaya kathah warga masyarakat ingkang gadhah kabetulan inggil babagan lestantuning taneman bakau. Mekaten Hendri Saputra lan Abdul Rahim Asung Palapuran.